wonten bencana ngoten niku panjenengan nate napa mboten disukani wisik saking Eyang Gofur Pak? Nggih, selalu kula wisik. Napa-napa niku yang wisik. Betul sih, terus yang mriki nggih. Ngeten kula mboten saged piyambak. Kula wisik ndak kabar niku. Iki wong kuwi ngene, wong kuwi ngene, wong kuwi ngene. Satu contoh niki enten nggih. Mboten suwi lagi tahun 2002 niku. 2022 ini lah. Nggih. Wonten tiyang Tulungagung mriki. Yang setunggal adat. Nah, kula buka lawang monggo. Kula saking Tulungagung, Mbah, nggih monggo pinarak kula lungguhne. Piyambakan nggih. Wis eyang iki kondisi kula. Nggih. Wong kuwi diapusi. Oh. Ya, kula mboten pas mikir kula niku dihapusi iki wong kuwi lara mriki niki mergo dihapusi wong ngeten lho. Nggih, nggih. Ya kula ngeten. Pak jenengan niku dihapusi to? Mboten. Iku nggih sampeyan iku dihapusi mboten. Niku demikian tan bocah bilang kata kali tari. Tari enten yang dilangkap yang Purwodadi. Ya, pesan nonton niku anu wongnya ngengkel mboten. Lho sakniki lho Pak. Sampeyan iki numpak napa? Sepeda motor. Kali sinten? Kali tiang sinten juga kula mboten kenal. Di dalu niku tiang niku susah teng Tulungagung niku kali anake umur 2 tahun niku keleleran terus kula tulungi nginep teng kula dalu. Terus kula susah kula dibedhek terus kula niki susah anak kula nakal ngene-ngene sampeyan kula ajak teng Hargojali. Ya. Mungkin supaya mungkin iso selesai masalah sampeyan. Terus kula mriki kalih tiyang niku. Nah terus tiyangnya teng pundi? Tirose ngenteni kula teng Langgar. Langgar pundi, Pak? Langgar teng desa niku lho. Lah nyapa lah teng Langgar mriku? Tiyang kok mboten jak mriki. Tirose mboten asal mriki. Lho. Kok mboten asal mriki pripun? Kula kan mriki kiyambak mboten oleh ngomong sampeyan nek kula kali tiang niku oleh. Dompet kula, HP kula nggih dijaluk, mboten oleh nggo HP, mboten oleh nggo dompet mriki niki. Waduh, Pak, sampean wis bocah kula niku sing jenenge Agus. Gus, bapak iki terna munggah ngono to. Nggih, nggih. Montore gak enek sak dompete sak. Oh, sekalian montore. Nggih, sak montore go mlayu niku. Diuber kali bocah kula niku, mboten nutut wong kono wis jarake wong niku medun mriki dhek langsung bes ngoten trike wong maling saniki. Nggih, nggih. Gayane niku gondong susah nggo anak 2 tahun. Keleleran ditulung malah mentung ngoten niku. Tega mriki, ngoten niku pripun jenengan. Lah niku yang wisit wong kuwi gak dihapusi. Ya maksud kula niku wong aku dereng matur kok wis diwisik ngoten. Biasanya kan kula yang tiang niki ngaten-ngatene bergen ke sumedine ngoten to. Mungkin wisike yang dawuh apa? Dawane anu kudune piye niku dawuh yang sing dawuh. Dan ini gua dereng ngantek ngomong lagi marani nemoni tamu niku. Nggih. Wis ngendika ngoten, ternyata dihapusi tenan. Itu sih mriki niki sing ngerti niku sing iso yang kula ngomong. Niku Mbah tahun pinten niku kan kula kan meletus nggih. Nggih. Jenengan tak derenge niku napa sampun diskon? Kula sampe mriki. Jenengan diskon wisik kali Mbah kali Eyang nek kulit badhe meletus. Oh, mboten nek masalah niku mboten. Namung beritawan pun enten to ngeten. Kula niki teng mriki kiyambakan kali adik kula niku kali lari stres tunggal lari istri. Lari stres tapi stresnya niku turunan. Dadi angel obate lho suwi to mriki. Pirang-pirang sasi to mriki. Lah, kula niku jam 09.00 niku enten tamu. Pak Bambang kali Pak Katentara Kuramil Buding Nganjuk. Betul. Terus dhek niku anu King Rawu. Terus oleh dawuh kan teng Hargojali. Ngoten jam 09.00 bengi. Terus enten tamu melih King Merican tiyang kalih. Dikok kula. Mbah, kelut ini sida mledos napa mboten? Lah nggih sida to. Kok mledos ora sida ki piye to? Ya sida. Niku tanpa anu lho kula spontan. Dina napa kula lali mari tanggal pira lali. Roro niku jam 12 kurang 10 niku
duar kayak jas gendong meledos. Lho kutuk. Lah, weteng mriki. Lho, kelut meledos tenan aku ngoten. Lah, meledos terus Pak Bambang niku ngendika, "Oh alah Mbah tibake dawuhe kula niki kaya ngancani jenengan to mriki." Jadi Pak Tentara niku enten dawuh ing lawu niku kongkon niku ngerti to berarti. Niki pun weteng dedeg niku. Nek kula geruang telu adik kula niku alih pecah stres niku. Terus Pak Bambang, "Pak, mboten sakundur sakniki Pak weteng dedeg mboten ketok niku dalan yang injing-injing mawon pun padang nggih." Jenengan niku saderenge sampun asal dawuh napa pripun, Pak? Kok saged ngarani meledos ngoten niku? Mboten kula mung krungu-krungu jare gunung meledos enten teng Swida. Tapi waktu tiang kok niku lho, niku kan dereng enten dina niku jam niku mboten meledos, mboten ngerti kula ngian. Lah wong tekok niku Mbah, kelut niku sida meledos napa mboten ngoten. Tapi nggih spontan. Ya meledos to, kok ora meledos ki piye. Niku sekitar niku baru adus wong ini kita setengah 11-an apa. Nggih. Lah kok jam 12 kirang 10 menit ngoten. Dhuwur-dhuwur kayak lap-lap ngoten, kayak halilintar nih kan. Nggih. Kenyataan. Saking eyang gopur enten dawuh napa Mbah niki enggal niki. Utawi enten dawuh. Niki kudu waspada hati-hati. Waspada hati-hati. Tangan yo murat maut yen sura sing diimben iki lagi. Enten dawuh ngoten. Waspada hati-hati. Kudu wong kudu waspada hati-hati dina-dina tahun-tahun niki. Tahun-tahun niki. Abot niki ya. Nggih memang niki kados ekonomi memang agak menurun nggih, Mas. Menurun banget. Terus nggih akeh wong iki ya. Nggih. Berusaha saling tunjang tanjang. Oh, nggih saling sikut ngoten Mbah nggih. Saling sikut saling tengah. Itu waspada hati-hati. Ngoten mawon, Mbah. Nggih. Nek ningali keadaane negara niki Mbah, menawi enten dawuh saking eyang gopur, jenjing kan tahun 24 niki badhe wonten pilihan nggih. Nggih. Menawi nimangke pripun niku? Nek dawuh disuruh napa enten guru-guru napa pripun niku menawi? Nek niku kok dereng wonten. Tapi ini waspada hati-hati kan ada kudu hati-hati. Gitu. Kudu hati-hati. Nek sing jelas memang gimana pemilu nggih. Suasana nih memang lain lah. Nggih. Nggih panjenengan sampun ngraosaken Mbah nggih. Nggih. Ini kalau nek awake dhewe iki waspada hati-hati mungkin akeh selamat. Nggih. Kayak tahun 2020 niku kan yang sura kan ngendika hati-hati saringan nyawa hati-hati saringan. Oh. Saringan itu tibake cacet 21 wong mati. Nggih. Nah, niku. Corona niku. Penyaringan Mbah nggih. Disaring. Oh, dawuh ngoten nggih. Saringan. Nek niki mung waspada hati-hati. Tahun niki Mbak. Nggih, tahun 23 niki Oh, 23. hati-hati kudu waspada sanganan. Pejabat pun gak pada yang inceng-incengan. Jenengan yang ngantos saat niki sering tirakat nopo Mbak? Nek tasik jenengan lampahi. Nggih, kula selama hidup ngerawat kali 1 bulan suro ngerawat. Nek melek niku terus melek niku napak nisukma sak gedam lelas kan metu teng latar. Jenengan nggih. Nggih enten Niku jenengan lampahi rutin banget. rutin lho. Niku bisa enten tiyang tirakat ngoten niku. Dan nggih tetep Setiap jam 12 malam nggih, Mbah. Kados teng latar ngoten nggih, wirid, Mbah. nggih, amalan. Salamun ya kata matlail il fajar itu jaluk ngapura ini secara selama 24 jam di wirid ini guys. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma puji langgeng sukmo mulya kumpulno badan sabira oleho rahmating Allah oleho margi ingkang gampang saking kersaning Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Supaya awake dhewe iki dibuka golek sandang pangan rezeki golek urusan apa ae diparing gampang.
segala macam masalah, segala macam urusan. Terus nomor 3, ingsun Kang Amulya jumeneng Ratu Sukma Wasisa lintang angendara dadiya kalpikaning jagat mengku isine buwana kabeh saking kersaning Allah. Yahu Allah iki pengasihan kawibawan. Oh, kagem pengasihan, Ora kewibawaan. pengasihan ora cekelan nganggo ali-ali mboten dadi dilebokne ning awak. Supaya mboten salah nek gunane akik watu ngono. Dilebok ning awak pengasihan kawibawan supaya disungkani diasihi karo wong, karo pimpinan badan. Nggih, nggih. Pagran awak. Bismillahirrahmanirrahim. Sirna lali, nafsu ilang, budi mati. Mati tenan wong kang gunem ala marang aku. Mati tenan wong kang nyandra ala marang aku. Tulak walik welang tinunu walna uncalna saka mati. Amin. Awake dhewe nek digunem wong kembali ning wong iki. Tulak walik welang. Dari rezeki sing salawase urip. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Adam, Ibu Kawa, kula nyuwun ngapura. Kula nyuwun sandang pangan sakrinane, sak wengine, sak lawase, sak cekek kula gesang. Kula nyuwun tansah pinaringan gampang, gampang. Sarining gampang saking kersaning Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Galuk rezeki sing sak lawase urip. Selama lek diurip dikek rezeki terus ngoten. Bar niku derajat supaya ditunggani derajat. Sir Allah, zat Allah, Rasul Allah, tinurutan rahmat Allah, jinunjung derajat Allah. Sir Allah, zat Allah, Rasul Allah, tinurutan rahmat Allah, jinunjung derajat Allah. Sir Allah, zat Allah, Rasul Allah, tinurutan rahmat Allah, jinunjung derajat Allah. Sir Allah, zat Allah, Rasul Allah, tinurutan rahmat Allah, junjung derajat Allah. Sir Allah, zat Allah, Rasul Allah, tinurutan rahmat Allah, junjung derajat Allah. Sir Allah, zat Allah, Rasul Allah, tinurutan rahmat Allah, junjung derajat Allah. Nah, bar niku ilmu seduluran. Ngadep ngitan. Ana derajat saka wetan, putih rupane, kedadian saka kawah. Anu lak sengkalane, anu lak penyakite. Mbok Sri sedono teko jejer-jejer, anekake rezekine, anekake keselamatan. Adep ngidul. Ana derajat saka kidul, abang rupane, kedadian saka getih. Anu lak sengkalane, anu lak penyakite. Mbok Sri sedono teko jejer-jejer, anekake rezekine, anekake keselamatan. Adep ulon. Ana derajat saka kulon, muning rupane, kedadian saka ari-ari. Anu lak sengkalane, anu lak penyakite. Mbok Sri sedono teko jejer-jejer, anekake rezekine, anekake keselamatan. Ana derajat saka lor, kedadian saka puser, anu lak sengkalane, nggih. Ana derajat saka lor, ireng rupane, kedadian saka puser, anu lak sengkalane, anu lak penyakite. Mbok Sri sedono teko jejer-jejer, anekake rezekine, anekake keselamatan. Ana derajat saka dhuwur, kedadian saka bapa, anu lak sengkalane, anu lak penyakite. Mbok Sri sedono teko jejer-jejer, anekake rezekine, anekake keselamatan. Ana derajat saka ngisor, kedadian saka biyung, anu lak sengkalane, anu lak penyakite. Mbok Sri sedono teko jejer-jejer, anekake rezekine, anekake keselamatan. Alhamdulillahirabbil alamin. Terus yang terakhir, hidup mantep rentep manggon tengah kawula, manut maring Gusti, Gusti asih maring kawula, kawula tepung renteng-renteng. Hidup mantep rentep manggon tengah kawula, manut maring Gusti, Gusti asih maring kawula, kawula tepung renteng-renteng. Hidup mantep rentep manggon tengah kawula, manut maring Gusti, Gusti asih maring kawula, kawula tepung renteng-renteng. Hidup mantep rentep manggon tengah kawula, manut maring Gusti, Gusti asih maring kawula, kawula tepung renteng-renteng. Hidup mantep rentep manggon tengah kawula, manut maring Gusti, Gusti asih maring kawula, kawula tepung renteng-renteng. Iya pagrian kanggo golek pangan.
Terus di toko buka karo ngono. kados kagem pengarisan. Ayo ngono kuwi. Ayo iku mau metake sak godho mau kanggo sembarang kalir pisan. Dadi wis ora sarana. Saiki ki wong nek sekti apa to? Nek zaman dhisik zamanku ya, zaman Suwargi yang sekti tenanan.